tangan tengen. Panglimbang 5 menit. Kabar Injil Injil Lukas bab 6 ayat 6 tekan ayat 11. Tumrap manungsa kang katitahake normal, tangan tengen banget wigati lan piguna kanggo tandang gawe apa wae. Tangan tengen rinoso luwih kuat prigelan pener tinimbang tangan kiwa. Ora percaya? Kanggo panjenengan sing ora gedhi lho ya, coba tandang gawe yo migunakake tangan kiwa. Nyendok sego banjur kalebokake tutuk umpamane. Durung menawa tandang gawe kang migunakake reroyongan antara tangan kiwa lan tangan tengen, umpamane nglebokake bolah jroning bolongan dom. Aku yakin kejaba bakal kidung akeh tandang gawe kang asile ora sampurno kepara malah dadi bubrah. Wose tangan tanpa tangan tengen tandang gawe manungsa dadi cutu. Gambaraning cecolo bisa katepakake ana wong kang pepes tangane kang kasarasake dening Gusti Yesus ing waosan dina iki. Aku yakin sadurunge kasarasake wong kang tangane tengen pepes mau banget ing rekoso uripe. Kejaba uripe banget gumantung ing wong liya, sumbang siye mring urip bebrayatan bermasyarakat uga banget winates. Mula rikala kasarasake dening Gusti Yesus, rasa bungah lan atur panuwune kang gedhe marang panjenengane jantan bisa kaumpamaake nganggo apa wae. Nadyan isih kudu perlu latihan sawetara wektu, wong iki bakal bisa tandang gawe padha karo wong-wong kang normal liyane. Dheweke bakal bisa ngrampungi kabutuhan pribadine kanthi luwih becik, ora banget gumantung meneh marang pitulungane pepodo. Luwih saka iku, dheweke bakal bisa luwih becik uga anggone reroyongan bareng wong liya, udu tenaga saengga sumbangsih marang urip bebrayatan umum dadi tansaya luwih nyata lan luwih gedhe. Para sutresna PLM Kinasih, saka wasan dina iki awake dhewe bisa ndudut sawetara piwulang. Sepisan, awake dhewe mligine kang katitahake normal kudu muji syukur ing Allah Pangeran awit kahanan diri kang katitahake kanthi banget ing sampurna iki. Kita migunakake pancandriya kita sak becik-becike selaras karo karso dalem Gusti. Kapindho, awake dhewe kudu tandang gawe luwih greget lan luwih sengkut saengga asile luwih becik tinimbang wong-wong kang pepes tangani. Emanto, urip mung kanggo ngingu keset. Katelu, awake dhewe ora pareng ngremehake apa meneh ngina sapa wae kang nandang cacat. Saka sedulur kang cacat, awake dhewe bisa sinau ngadepi urip kang ora gampang. Saka wong cacat awake dhewe bisa ngurip-urip pangarep-arep. Wekasan, awake dhewe kepara bisa antuk tinimbalan aweh tetulung sak bisa-bisa saengga kadang kang cacat mau bisa kacukupi kabutuhane. Kaya dene Gusti Yesus gawe bungahe wong kang uwal saka pepese, mengkono uga kudune awake dhewe. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo asih, kawula munjuk sembah nuwun awit katitahaken kanthi kahanan pancandriya ingkang sampurna. Mugi kawula mboten nglirwakaken kawontenan badan kawula ingkang sampurna menika kangge nyengkuyung lan manjurung karso dalem mligine ing gesang bebrayatan sadinten-dinten. Panjenengan kawula puji lan luhuraken sareng Yang Putra lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.